Wah, nemu pring iki. Kena ora enak sing duwe. Gratisan ra bayar. Sanggo gawe kandang pitik iki. Sing duwe ora enak. Pokeran. Gawane terkes, muat iki kayane. Jos. Kok mulih. Loro wae. Apa sih? Sing penting aja. Oke, loro. Ntar kaya ngopo kaya nyolong pringku. Wah, iki ra beres sih bocah iki. Ber, samperan sih. Woi, tar. Pringku mbok apane kuwi? Rino sih ora. Ngapa to, Mbak? Kue kue lo, arbo kapa ane pring kue? Pring semalam yang kau nara itu lo. Be, itu kue aku lo biar tanggung kandang kandang lo udah tiang ane ya, arbo kapa ane be? Orang sih dua kok. Orang sih dua aku ya. Kursi siji lo. Siji siji, tu kue. Tuku piro? Wah, lagi pring lumayan ya, dane. Nah, masuknya lagi bentengi lo, ya milih wong oke nih kue. Nah, yo rai, ini sekarangan kue gitu ane gitu. Loro enak lu. Loro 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 kose nang gue kandang sih lah. Kok nek wis dadi. Monggo. Kose. Lah gur loro kae lo. Waduh lele lele tuh nih mabruk. Wirusu ya orang itu bang. Mau gur lele kan ini orang itu tau. Mabruk. Iki sing bawa nih yo. Dua peperan dino. Galak heran. Galak peringkuar bocor nggak galak biorok. Ya wes loro weh, tak boleh mulai. Oh wae, kok sik gedati sik, iki gedati. Yo. Wes anu srene weh, ayo. Kene. Tak gek kandang sik, wes ligo kene weh, ligo ligo kene. Ligo kene. Wah. Dari siapa apa lu? Oh ya sih ini nih. Iki gerajinan, ya toh sesuai ukuran iki. Aku tak nejero sih, tak nguyong-nguyong sih. Iki gerajinan mas dan. Tapi ngono tak geraja, tak ipring lu. Iya tak ipring, tak ipring tenang gua. Iku prung prang pring prung prang pring gua yang gitu. Misalnya anu sih, yo sih. Jarak gua eh, bukan gua orang aneh. Bangsane ora iso. Gorok-gorok terus wae seperti gorok untuk pring loro. 2000 tahun kemudian.
Ya rumah sana kan gorok-gorok ya ora iso. Ya rampung lho, cepet lho ya lho. Nah gue gawe kuandang kena biati nih. Lah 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 lah. Diko nyambut gawe kan buka pakane to tartar iki. Mbok ketoke ngono kan gawe apa? Gawe suling. Ya jare kon ngetoki. Yo ra ngono to, tartar. Ngetok iki dilepas iki, tunggu tumpuan iki lho. Ibu, kok iso ya ngono iki? Sprayo kuat iki lho. Kuat opo? Kadang wis ngene iki lho. Aku yo germane to, pokoke ngetok ya ketoki lho. Wes, ora de bakat kowe wis rene. Iku kene, iku kene. Iku kene. Kene iki meneh. Iku kene, iku kene, iku kene. Iku kene. Iki kok ana buat gawe marah. Rusak. Rusuh tenan kowe. Ini lho, ngebut gawe iki. Pas nih orang buru potongnya cile-cile ya rugi lah gue kering untuk larang-larang rusak ya nanti dana kuyat kayak kering orang ini gue nyebut gaya ngayang mana loh ini kan ngewaknya malah rusak rugi lah aku tapi itu ngopi ya aku yang manut kan gorok yang gorok nah aku gorok-gorok wis diajari malah pacing fleto malah jadi cili-cili ini apa ini soklop. Ah, ya kalau meneh. Wes ligo ngono wae, ora nemeti terus gawe iki wae. Seperti sembangun kowe. Mulih dikai pring ora? Si nyambut gaemu kaya ngene lho kei pring prang pring wae iki. Mbeke sing penerse. Kabur prang pring. Jalan heran. Iki lagi yang ini. Bener mau lho diketoki kaya mau. Nah ngetoki kaya ngene ngetoki opo tetar tar gilo opo kadang opo kadang opo ini iki. Mau jare kon ngetoki ya tak ketoki to. Nah ngetoki ora semono kuwi to Mas, masih cili-cili. Iki bukti cili-cili yo ngene iki opo. Ora iso iki. Ada ngopo kan nang rek-rek no, undur-undur. Tidak ipre, berarti meli wae. Karo ngopo ora kemo. Kok nyambut gal yang malah rusak kuwi. Tak bener tenan ra toto kuwi. Galak iram. Galak iram. Sebentar. Hehehehehehehehe. Ini sopong. Umbeng tawani kok. Ya wong kopi cemetan yang kini diumbeng lain tuh. Kopi kui. Degusi dia lu. Dialah iram. Tungguan. Kopi cermat cemut. Nekat. Udut bereng yang buat ciko. Bereng yang buat ciko. Yo, berarti seneni banget galak eran. Terus yang muntap, buder kali. Kursi je lo, buder kali. Paling rati KI, enak ubi, orang ditawa ni. Rokok orang untuk diudut, lain tu ini ngopo. Darah tinggi kusut muai tenan lagi. Yesus, bocah satu foto. Keh, ngelimpe. Lah kaset diudut kok ngelimpe. Limpe. Ram. Wes. Mulih. Ganggu ning nyebut kan. Guru, kok dijaluk rokok karo wis mulih. Mulih. Ora pring-pring atuh. Rampung.